Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Ibu Guru Basa Jawi lan kanca-kanca ingkang kula tresnani. Sumangga kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun peparing rahmat lan hidayah saéngga kita sedaya saged makempal ing papan menika tanpa alangan punapa. Keparing wonten ing kesempatan menika, kula badhe ngaturaken babagan narkoba. Saderengipun kita sedaya sami sampun ngartosi narkoba nggih. Wonten tiyang enom, boten tiyang sepuh, sampun ngartosi narkoba amargi asring diberitakaken wonten TV. Narkoba menika obat ingkang saged mbahayakaken sanget lan saged nyebabaken tumindak pengonsumsine melenceng saking kesusilaan lan saged mlebetaken marang penjara. Tiyang ingkang ngonsumsi narkoba menika saged lagi kesaderen lan tumindak anarkis. Kadosipun begal, mejahi tiyang, lan sanes-sanesipun. Ingkang luwih mbahayani malih, narkoba menika saged nyebabaken pengonsumsine kecanduan. Menawi kecanduanipun sampun berat lan saged nyebabaken pengonsumsine pejah utawa meninggal. Tiyang ingkang pengonsumsi narkoba menika saged sinten mawon, boten penjabat, boten artis, boten sugih, boten enom. Pramila kanthi mekaten, monggo kita sareng-sareng nebihi narkoba. Upaya-upaya ingkang sekedhik dipuntindakaken inggih menika: satunggal, ningkataken keimanan dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Kalih, ninggalaken utawi nebihi kebiasaan ngerokok. 3. Ati-ati menawi milih kanca. Sekawan, ningkataken kegiatan ingkang positif kanggo ngisi waktu luang. Gangsal, pemerintah kedah kendel ndalem aturan lan sanksi hukuman ingkang saged ndamel efek jera. Langkung para generasi muda kedah berjuang saha merangi narkoba. Cekap semanten ingkang kula aturaken, pramila wonten lepat, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.